Yo, Umi Hafifah men jumeneng. Arum Bali. Ha, ya apa nggih. Made in saking Kota Riok Ponorogo. Anak kula wadon Umi Hafifah. Biyen kula temu tasik kelas 2 SMP ning saiki wis sak prawan prasasar kaya widodari darat. Ya. Biyen-biyen rambute sik abang arang-arang boroken. Tur umbelen iki ra enek enteke. Angger nyinden sentrup. Bareng disisekne malah mlembung ayo. Bareng dipecah dhewe mak poh ngono kuwi. Umi Hafifah. Saiki saya gede ayo. Monggo Arum Bali dados yuk. Sadurunge nembang ngaturna panuwun dhisik ngaturke salam sungkem marang Bapak Sukarji sekeluarga lan ugi para pinisepuh, para lenggah sutresna budaya sing kepareng rawuh bengi iki Nduk Umi Hafifah. Yo tak wene wektu sampean. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Sik to kowe dirasani karo sing mirsani ora krasa to? Pripun? Kok dadak ngangge Pak Bu nyapa? Lho kan sing mirsani bapak-bapak ibu-ibu. Ngene, Nduk. Ora perlu ngangge Pak Bu. Iki lak mayoritas sing rawuh lak piyai muslim. Nggih. Mongko jawab salam ki hukume Wajib. wajib. Ora perlu ngangge Pak Bu. Sampeyan cukup Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Otomatis mesti dijawab. Oh nggih. Baleni berarti. Rasa nggih Pak Bu ya. Nggih. Baleni sing apik to wis perawan barang ngomong sik ting pecoto ha ya. Ciri khas niku, Pak. Heh? Ciri khas. Ciri khas sik cilik pantes wis gedhe wis tukul kaya ngono ha ya. Tukul. Tukul kewanenmu anggenmu Oh, nembang ki lho. betul. Kaya ngono kuwi. Ayo baleni sing apik. Ayo jenenge Umi Hafifah, ibu yang bijaksana lho. Ayo. Amin. Amin. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing alus aja ngusuh ngono kuwi. Lah, Sing pripun, alus. Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penuh dengan kasih sayang wabarakatuh. Kaya ngunggah nempiak ngono ki malian ora. Nggih, baleni. Sing apik. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki malih kaya guru PAUD lek iki malan. Ha iya wis bocah angel diarahke ora. Ya Kan ceria, Pak. Oh ceria ya. Nggih. Oh iya seneng ya Nduk ya. Remen sangat. Piye kata-katamu piye hari ini? Hah? Kok kata-kata hari ini toh, Pak? Lah ukara lah ya kata-kata hari ini. Damel anu toh, sing kagungan niki toh, hajat toh. Oh. Lah ya kuwi lah ngangge kata-kata to kuwi. Nggih. Lah iya. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak sinten? Ayo. Bapak. Kowe iki ora isin apa piye ning kono lek mangan itu ndak tanduk iso lali jenenge iki lho. Ayo. Bapak Haji. Apa? Pak Haji Wagiman. Denggelmu mlocot iki ora. Pak sinten? Bapak Haji Sukarji. Bapak Haji Sukarji.
Sukar dan Aji. Maksudnya walaupun Pak Sukarji mbiyen ki rekoso ya toh, ning dilakoni dengan penuh keikhlasan dan perjuangan akhirnya Aji ki tegese ratu menjadi orang yang mulya wibawa wonten ing Miren mriki. Ngono kuwi. Nggih. Heeh, terusno. Ayo. Kula ngaturaken panuwun nggih Pak, Bu. Pak Suraji kalian Ibu Suraji. Sukarji ya Allah. Iya. Terus Suraji lah Pakku. Ah iya. Pakmu Pak Wiji tikus ngono kaya. Ngaturaken ingkang matur nuwun ingkang tanpa upami panjenengan sampun kersa nimbali. Nggih, Pak? Nggih, nimbali. Nimbali Ki Cahya Bapak Cahya Kuntadi kalian rombongan Madangkara. Matur nuwun awit sampun awit peparing rejeki. Heeh. Mugi-mugi Bapak Sukarji sekeluarga tansah manggih rahayu pinaringan sihat walafiat tentrem lahir batin selamat donya prapting akhir mugi-mugi tansah pikantuk kamulyan saking Hyang Agung. Amin. Lah ya bocah diarahne angel ram ora. Angel rasa digarap. Lah. Ayo Malih kaya aja kluthuk omonganmu ora. Iki lho karo pepundenmu Pak Daryono mbiyen ya nate wayangan awake dhewe, Nduk. Nggih. Sampeyan didhawuhi supaya nembang dandang gula banjet. Aturna ya. Nggih, Pak. Nggih. Muga-muga bisa dadi srana panglipur. Ya. Ya, Nduk, Umi Hafifah. Bot-bote Pak Sukarji kepengin ngremenake para sutresna wayang iki lho. Njaba iki layare pirang-pirang, Om. Oh nggih, Pak. Kono ana, kono ya ana, nggih. Jane yen kula pareng usul Pak Karji niki jane timbang ngeling-elingi tembok niki mang brukne mawon. Ayo. Malah ngrekasake ora wayangan ngebrukne tembok ora. Lho, sapa ngerti engko taun ngarep wayangan neh. Iya. Ben seneng piyai-piyai sing mirsani yen seneng kan ndongake apik teng Pak Karji. Ha iya, bakal dimbrukne taun ngarep ya arep wayangan ning dalange dudu kowe. Merongos. Ya, Nduk.
no nano ping telu pangkat derajat iku bisa larut keneng sambang sarawungan kapi lot mring wicara kang manis manis maremane ten prayitna alhamdulillah wilujeng niskala bacutna langgam dadi ati nduk ya. Sak ramban langgam sak ramban engko dijaipongke Umi Hafifah bersama Madangkara yuk goleki sing kaya ngapa wong nyatane kelakon sembrene angger angger gendra
Awas. Oh. Hey. Terima kasih. Suaramu ki apik, mirasa. Sing biyen kondange samene sinden debok, tegese ora gelem joget. Nggih. Ning nyatane bareng egulan walah. Wong emane bokomu ketrepesen asik. Mboten napa-napa, Pak. Lah timbang Mbak Tutik lho. Lah ngopo Tutik? Tembelan. Heh? Tembelan. Ya ora apa-apa, sok awakmu ditempel ya ora masalah. Nggih. Ning ora trincing apik kok Om. Pancen ya pase ya semono kuwi. Ayo. Nggih. Lah awakmu kelemon walah malah ora menarik. Ayo. Nggih. Ayo, nggih. Matur nuwun. Sami-sami. Ayo, nggih. Yo iki ana bintang tamune lho, Nduk. Lah mosok. Sapa? Geng dalu, Mbak Limbuk Mak Cangik. Nggih. Sehat nggih. Sehat, pangestu panjenengan. Kabaripun sae. Sae. Alhamdulillah. Rezeki nggih sempulur nggih. Sempulur awet donga pangestu panjenengan. Amin, derek bingah. Jenengan niki tasah eksis tanggapani ora Oh rame. tasih menika dasare sinden enom kok. Sik kok ngomongane enom. Maksude pripun? Lho nek tesih enom niku ora tesih energik. Nggih. Lho ngayahi jo pirang-pirang tesih mampu. Lho, sinden kula iki enom kabeh lho, Mbak. Lah nggih. Nggih. Lah sing tuwek sapa? Niku partner jenengan. Jenengan wiwit saka berjuang nganti iso dadi viral ngeten iki pasangane ya karo Mbak Mimin aja ngono ah. Lah nyatane nggih pun suwek iki, atuwek iki. Ya nadyan tuwek ning nadyan kaya ngapa lan kepiye niku lak rencang jenengan niku kakak jenengan. Piye carane kudu entuk pakurmatan. Lajeng kedahipun kula pripun? Dipun hormati, dipun ajeni. Dipun hormati, nggih. Malah padake gendera ora. Lah dihormati. Aku ora dibagekke kok, Jess. Lah piye? Bintang tamu rak wong kowe tok. Aku ora dibagekke. Oh, senajan Mary. sing ditelepon Pak Pamku Gat Pak Soehari aku ning yo nyatane anu ora dibagekke ora apa-apa aku. Rezeki 1000 dalan. Apa tak balekke bayarane pri nek kira-kira. Ora Oh, dibagekke. mutung. Jenengan iku kedahipun rak
disaruk ngoten, bagekke Mbak Apri Mimin ngoten. Mosok digaruk aja to digaruk piye to? Saruk. Oh sarung nggih. Dados kudu dua-duanya dibagekke. Nggih. Nggih, sugeng rawuh. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam Mbak Limbuk Mak Cangi. Sehat nggih? Sehat. Mbak Nggih. Mimin, Mbak Apri langgih sami sehat Oh, saestu nggih. sehat. Oh, badan kula nggih. sehat, sami Nggih, syukur. sehat. Niki bidal jam pinten king Klaten? Oh, kula wae bidal saking Klaten jam 6. Sampun panggih Pak Sahuri. Oh, sampun. Oh, nggih. Mbak Mimin, lah Pak Sahuri wae lenggah teng pundi Mbak Oh, Apri? nika wonten kalih Bapak Bupati. Ngapa, Lek? Pak Bupati Pamengku Gati matur sembah sampun dipun timbali wonten mriki pun dilunasi. Ning nyun sewu Pak Dalang tidak memanusiakan saya. Terus ngapa kok nggawa dingklek iki? Arep nang ndi, Lek? Jujur Pri, aku panjenengan kene golek duit, golek sedulur. Terus ngapa? Nek ora dianggep wong wedok, meneh wong wedok ora dianggep rasane kaya ngopo to? Sing wedok sapa? Hamba. Wong wedok jadi-jadian nek hamba. Lah kowe arep nang ndi? Mulih Lah nek sampun Pak, kula pun ngugemi saged sowan mriki ning nyatane kula mboten dianggep. Monggo panjenengan ngendika ki Mbak Mimin, sing penting sinaosa sidiane Pak Cahyo menika sampun kathah hebat sedaya. Ning jenengan nggih Sri Panggung nggo ayu-ayu kendikanipun panjenengan ngaten to. Meng kowe nek arep mulih ki rak ya melek. Napa? Sing mbok gawa ki tasku. Kalau- Iki kok Lek. Kuwi jane sinden apa copet nek kancane digawa. Mbak Mimin, ampun mutung ngoten niku. Ora Ketoke apik. kula kalian jenengan mboten gatek Dibagekke sing apik to penyon menika kaya piyai kampung sing larang ngono wong wedok ki menika 80% nganggo perasaan, 20% nganggo logika. Nek rasane wis tatu mengembalikan kepercayaan diri menika sulit. Lho. Wah iya. Yen pun kandharaken ke wong wedok ki wong wedok kudu ngerti. Yen maksud meleh. Nimas Pendoro wong ayu. Nggih. Mimin. Lak ya padha winantu Basuki anggenmu sowan. Hai. Lancar pipise nggih lancar. Sing takon pipis ki sapa? Wong wedok pramenopause padha aku lho. Sing nek kuwi lancar berarti dia sehat. Nek iki lahir wis pos lho kaya Lho, nek pipise lancar berarti dia sehat. Lho wong wedok nyen sewu, nek wong wedok ngen kula mriko lho. Piyai putri ki kandha pengen toyan lho tekan kamar mandi sentek tendalan lho sae lho. Nek kowe rung mudeng rung ngrasake kaya aku. Wanita pramenopause. Kowe ki wanita. Wanita kok nek uyuh ngadeg. Lah engko nek lungguh nyapu dalan. Anu pirone iki lho Mbak, kena nyapu dalan pirone. Mbah Nyol ya mayo enek Pak Bupati Lah kok sing apik. nyapu dalan lho menika nyen sewu lho. Lah niki Mbak Mimin niku nek pipis niku kok kados kejang nggih Pak nggih. Lah piye? Lah nek pun ajeng rampung niku kok kejang-kejang. Kayak ngono ngetus. Ndongake temanten no, ndongake temanten. Ngono sing apik kok ya. Derek ndedonga kagem Kagem Mas Guntur kalian dan Mbak Virginia. Mbak Virginia. Jih, bahagia selalu. Jeneng wong wedok sing apik Virginia. Lho terus Brigita. Terus Mbak Dian, Dian. Mira. Lah jeneng sinden kok Sukimin. Sapa Sukimin? Ini berarti kamu Mbak membaca biografiku. Nah, Awal mula nama Sukimin mesti ada sebab akibat. sebabnya pripun? Kula kan jane jek traing noter Besing Madu. Wah. Isih putra Nalendra ndrun beteng. Iya. Ning kersane Kanjeng Rama karo Kanjeng Ibu, Nduk, kowe nyamura laku dadi wong cilik, dadi wong sudra. Men ngerti jerit tangise wong cilik kaya ngopo? Akar rumput iki kaya ngopo sing butuhke masyarakat cilik kaya ngopo? Coba aja mung ABS asal bapak senang nyamura laku nganggo jeneng Sukimin. Sukimin ki gur jeneng gur anu men darani wong sudra. Dadi kowe iki terah kraton. Kraton. Aja dhuwur-dhuwur lho, sampluk dron lambemu engko. Sik to, aku ora kok mbelani Mbak Mimin. Ketika nun sewu jenengan lak tenggen perform pertunjukan lak Isi. asmanipun lak Mbak Mimin. Mbak Mimin. Gitu. Ning buka wadine jenengan ngarani Sukimin. Lho, Lah kan napa Tete. niki jenenge apik to Mbak Mimin? Niki jenenge Panut Wibisana. Niku ya lanang ki ya ndek titit. Malah trucut ora. Kok malah mbok piye to kowe iki? Sembrana lho. Maksudku ngene lho, Pri, maksudku. Mbak, wis. Kenapa harus saya sampaikan seperti itu? Kenapa harus sampai seperti itu? Yo, manusia adalah makhluk paling sempurna ciptaane Gusti Allah. Kowe rasa ngrubah rasa suntik silikon, rasa suntik ini, rasa suntik bokong, rasa sing kok bahwa ini kan nyatanya gue nganggo gombal yang menghasilkan uang. Nek kowe iki ya aja Pokoknya nganggo sepet yang menghasilkan uang lho. aja Jadi- mbok sebut kuwine. Engko kahananku karo Mas
Imam piye? Oh. Lah nek jenenge kowe apa nyebut pleci? Lah jenenge. Loh, berarti kan kau tidak merubah kodratnya. Loh, nggih to menika. Perdi garis bawahi kamu tidak merubah kodratnya. Ndelalah lemu nyambut gawe ngampil lagemane Piai Putri. Harus kamu ngerti. Kamu dalam pekerjaan meminjam pakaian Piai Putri. Oh, ngono. Dan ini gue contoh, oh Mbak Apri ki lanang kok ayune kaya ngono ya kuwi lanang. Berarti kowe no apa? Sing ngene sama aku. Berarti bojoku kae nang omah kabeh nek tak ragati, tak openi, tak sayangi ya iso ayu. Lho. Anu ilmu sing sida petik kuwi lho. Wis arep blegedu sama lagi nek bojone tidak disayang, tidak dicintai, ditanding-tandingke wong wedok lara ati awake rusak. Lho kaya kula ki rak rayu to ning tak menarik lho. Lho. Seks appeal-nya wonten. Oh, wong wedok gembetot ya iki lho. Apri kae ayu ning mboseni. Ning sampean ngeten, sampean kudu berbangga. Njelenipun. Niki kula dipun dawuhi kalih Pak Bupati. Nggih, dos pundi dikotes pundi? Pak Dalang nuwun sewu mbinjing Mbak Mimin menawi pareng badhe kula jak wangsul teng griya. Matur sembah nuwun Bapak, ya ampun penyang. Ya Allah, ajeng ditanggap. Mboten. Lajeng Nggih seret-seretan putrane. semua itu mempunyai hak yang sama di mata hukum dan pemerintahan. Waduh. Beliau merangkul minoritas. Iki carane nek kabeh ngemohi pemerintah ngemohi, pemuka agama ngemohi terus piye? Malah ada timbul masalah lebih kompleks lagi. Dirangkul, dikukup Mbak Min menjadi idola. Loh, jadi star. Lah kaya Star. Mbok primae kok setar. Bahagia selalu Mas Guntur, Mbak Mas Virginia. Guntur, Mbak Bahagia dunia Virginia. akhirat. Mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem Nggih, bahagia mulya. nggih. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Nggih. Putrane nek metu lanang dadi wong lanang tenan. Tulen sejati. Nek metu wedok dadi wedok tenan. Wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe no, aku arep kok ketok tuwa kae jek lho, energik eksotis. Energik eksotis mistis. Penuh misteri. Demit Pak Anu Pak kula- Sahuri matur sembah nuwun. Dongake piye, Pak Sahuri? Usahanipun menawi bakso. Ndongakaken Pak Sahuri menika menawi Pak Sahuri mboten tindak mriki kok kadosipun kirang ngoten. Kirang lho. afdol. Nggih. Bapak mboten ngirangi raos hormat kula Bapak Bupati sampun kersa paring sambutan panjenengan raktang sak klimah menika dasipun marem manah kula Bapak. Monggo Bapak. Rada rene lek kok ndak kaling-kalingan cagak. Nah. Ayuku men ketok maksimal tekan Buriana. Ayu apa kowe ning padangan jenggotmu. Mbok dikerok. Jane mahrib ya tak cukur kok ting seni. Jene wong wedok fertil ya subur ngene iki pancen. Rezekine lho paribasan sore kelong esuk wis entuk banyu Aku ini ngene. soalnya nek iruh wong rada brewok iki iso piye ngono lho. Wah, Ambene. gak aku beri nek kowe seneng karo aku ra sudi ya. Piye? Bluluk disawatke. Terus? Ketoke ndungkluk ngematke. Biasa ngono iki. Malah sing ora-ora. Apa bapane, Mbak? Nyanyi Dangsari to nggih. Dandang kula nggih. Nggih. Nggih, siap. Wiwit saking Mbak Apri menawi Mbak Apri ini muridé Mbak Mimin. Kersanipun ajar kendel nggih. Ah, nggih, diberi kesempatan yang mudah. Benjang nek kula wis paribasan wis vakum, karena vakum pun tak ulang-ulangi jadwal, kowe tak culke ngono ki paribasan. Vakum ki nyedot apa lek? Maksudnya vakum ki aku wis ora produktif ning panggung. Mungkin milih di balik layar dan sebagainya. Apa mau kowe tak culke kowe wis mampu. Gage pamerno suaramu sik, Nok. Kowe sing ra mampu pasrah aku, engko aku ra mampu tak pasrah Bu Kesi. Dadi piye? Bu Gesi ra mampu pasrahke Pak Sahuri wis ayo. Ya, Nak. Kandhani to suaramu apik ning napasmu ora patek landung mergo kowe udut terus iki lho bri wong wedok kok nek udut tek rong slop wong wedok Serong slop apa ora bodol telake to iki kok seneng. bungkus iki lho Mbah udut ya uduta terserah duit-duitmu ning kowe iki kan makanya dunia seni sing tok do suaramu eman-eman suaramu nek aku adol rupa wis payu Lah, Waduh, lah. rupane kaya gemuk ora. nek kowe sing tok do swara nek suaramu bosok rak ya Lho wong wedok iki rak ya tugase ngerokok, iki piye to? Apri kocluk ayo. tatone anu kijing Apa, Mbak? tatone gambar itu kijing to iki Lah kok ngiseni ye kok senengane kok kijing ki lho. Kaya ngene
Gurune kaya ngapa ya? Aku? Iya. Seliramu seleh. Seleh. Rada mundur no? Oh iya. Jadi biar pemirsa ki mudeng. Oh, iki tatarannya saya berproses. Bukan berproses tidak bukan berarti jelek loh. Masih berproses. Oh, iki sudah stay. Corone iki pondasine sebakoh lah nih. Stay, homestay. Homestay. Ini kan ipun Mas. Oh, iya. Lah, Lagi soro. Coba gurune kaya apa? gurune kaya ngapa niki? Pak Bupati Lenggang. Ya iya no. Perjalanan 2 jam setengah nek ger swara bosoke go blangkrah Lah, apa. iya. Piye Wonogiri cantik-cantik jos-jos kok suara. Pak Sauri setahun le nimbali lho. Lah nimbali segak es dilunasi gak kurang setahun le inden. Nek ora diner tenan ya ora mungkin to. Lah, Terus dasar live streaming barang. kok malah jegok. Apa ta? Baik. Anu Mbak, kalau menjingnya diatur sih. Keep silent, jangan mengganggu. Oh iya, iya, iya. Berikan waktu kepada orang lain untuk memamerkan karyanya. Kamu tuh sudah dikasih waktu. Jangan biasa memutus omongan orang. Itu lebih kepada etika. Oh iya, iya. Nah, nyanyi yo. Ora. Ora toh? Ora. Berikan kesempatan. Ya, tak berikan kesempatan. Kamu menghancurkan aku. Golek ke dalan. Dan pasaranku hancur ning Batu Retno. Stratenane angel men. Apa toh? Aku. Hau. Kok sinden nek suarane kaya ambulan. Lah. Nek Bu Kesi ra cetha. Vokal konsonan artikulasi jelas. Heeh. Ono sing sinden berpower. Lah aku ki sinden suarane ulem. Ulem, alus. Iki tak mix karo dawe Pak Ustad. Piye? Pak Ustad kan ndika, perempuan itu sunahnya suaranya dilembutkan, jangan melebihi suara powere laki-laki. Mula nek imam salat jamaah kae kleru, kudu imam kuwi lho. Pomo imam mimpin salat jamaah kleru, ya putri kae ora nyuara, mung astane. Oh, Mergo suara perempuan itu kadangkala mengganggu. Kuwi nek perempuan. Perempuan. Lah kowe lho mondo-mondo. Tapi kan memakai baju perempuan. Iya. Dewa kok gurapoto. Wong ayu Aja lho. dilokne to pri wong Wong jenenge. ayu yo kelem sithik termaafkan. Iya. Duh dewa jawata. Pak Sauri, mbok patus bintang tamu sanes itu, Pak. Kok kapusan brosur. Lah nek nggo TV yo ketok cantik. Genah utah-utah kok ayune utah-utah kaya duduh gule lho. Waduh. Kimplah-kimplah. Welas. Duh dewa jawata. Iki teknik miking, teknik miking. Kowe iki bawa apa ayan jane? Miking lho. Dadi iso. Lho, Bapak lho, kaya nek kene ra pakai terlalu bising. Heeh. Teknik miking. Lho. Oh. Gawean lawas. Pikiranmu lho kotor, traveling tekan ke dindi, traveling. Iki nek meminjam kata-katane Bunda Titik Puspa iki ya tebal tipis. Tebal Nek tipis. cara aku sendal pancing. Somring Pak Mami. Tak sama kok TV ya lho, Mbak. Nggih. Kok TV masalah nggih nembangi gulu menjengi keter deh. Iki jenenge nek epo. Apa kuwi Tembolok. teleh ha? Ayo aja kendel kok ndak kowe ora maju-maju. Kok ayu aku, pinter aku, wasis aku, intelektual aku, terus kono ngopo? Oh alah men. Upamana nahkoda. Yoga-yoga nyawangku karo ngleki duwi ngopo to, Jas? Nyawang boleh keindahan dunia itu dilihat boleh ning aja ngono to, Mas. Kowe arep ngidoni kowe ra sida. Kok diulu meneh. Perasaan kok do nyawang karo ngleki du apa tertegun apa kagum karo Alah, kecantikan. tertekan. Tertekan. Tanpa preu sasat
sarat den pepetri. Suara lanang rasa sok cantik. Bahwa jati dirimu kamu telah lahir sebagai laki-laki suara lanang. Aku Widam. Ya. Waduh. Ya. Jajal pamerno, Pak. Pamerno. Dalah ini kok umpamakno ya, ki salah kampung kok. Oh iya, Bismillahirrahmanirrahim. Duh. Ngatur kelak. Partai sekipu. Sekupi ya. Umpamakno. Nah kudo. Beda. Tanpa Lanang. perahu. Wedok. Sasat. Lanang wedok bareng, ayo. Meteng no mengke. Mung bareng dolane apa meteng? Lenang wedok. Dolan ki ra apa-apa, jajan meyam bareng ra apa-apa. Sing siji kuwi aja. Apa ta, Lek? Kok dadak tak critake, boleh kita berteman dengan siapapun, serawung dengan siapapun, ning sing siji kuwi aja paling gini wong wedok. Soale cara-cara kuwi terenggut kehormatane seumur hidup paribasan lho ki asor lho. Lah kok kowe kan disampir kene galengan. Lah kan dibayar. Nek dibayar kan dol tinungku sah. Transaksi ya ta hitam di atas putih. Aduh. Wis ra bayaran mulih masuk angin digeni wong sak desa dosane ra mekakat. Korban aplikasi babak bundas. Apa? Melicet. 100 meter kok ketemu nih Sulomo malah. Loh, kita menggunakan aplikasi apa aja itu boleh. Ning digunakan semestinya sewajarnya. Hanya ngene tok sudah. Ngono ki aja terus ditindaklanjuti, hanya sekedar mengetahui saja. Oh, Iya. Tanpa perahu sasat sarat ing pepetri nyidam saring Sik nggen langgame tak golekne kanca, Mbak Apri. Kudu sing cantike kados kula levelipun. Kok ndak nomor ngedrop. Oh iya. Ngedrop ae kaya Pak. Sinten menika? Mbak Mira ya, Mbak Mira. Mbak Mira. Mira Kirana. Ayune. Aku dhisik jaman dong dirusak tukang son ya ayu ngene iki. Ya cantik ngene iki aku ya molek ngono ki ya jenenge wong ya wis rusak to jenenge. Jejer. Nah, ngene. Wah, jan telu-telune padha ayune kabeh. Wedoke ngene iki lho, Lek, saka bodine lho, saka ngiringan ya patut, saka mburi ya patut, saka ngarep ya patut. Lho, lah nek kowe kuwi wong wedok kok susune daya ngalor iki po eneng. Wong wedok susune daya ngene iki meneh. Anarkis Kowe kuwi. guyon kono-kono meramah lenggah Pak Bupati. Lah ngapa? Perangkat kabeh rawuh. Terus Ngono iki ra sopan. lah wong gur kanebo kok Benakno, Mas. Loh, tapi jane ini nggak percontohan juga loh. Kenapa wanita kalau sudah melahirkan berubah bentuk payudaranya? Itu nyen sewu. Jangan takut berubah bentuknya karena kodratnya wanita itu menyusui dan ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Wah, kaya tahu-tahu. Lho bojone tanggaku ya tak ombeni ya dadi Salah bojone tanggane barang. gen kecerdasan anak menika terlahir dari ibu yang cerdas, bayi sing kersa minum ASI. Oh, lah nek ndekmu kan ya ASI. ASI. Air susu iblis tadi. Ayo nduk Mira Kirana. Sing endi, Nak? Ayo Dek Mira. Dhewe. Lho, ayu menik-menik. Lho, jan. Wah, jan Mbak Mira kaya Sri Huning, Mbak Apri kaya Sri Tanjung. Mbak Mimin Jang kaya Sri Gala. Keblong-blongane ngono Mbak Mimin ora. Rada rene nduk Mira lho, sing wedok kene sing lenang ben kono. Wedok. Tak share fotomu jaman disunat piye. Sing wedok kene. Sing wedok kene, sing lenang kono. Wedok. Lemu sunat lho ngeterke aku. Sing wedok kene. Aku dhisik lho, gur dikerik kunir kok. Kae iki nggo nambani kadas, Mas kae kok. Aku gedhe iki dene pencitraan
Kowe sing lanang kono. Oh, edan lho. Ayo, Dek Mira. Mira. Berdua, ayo. Mbak Apri kalian Mbak Mimin iki merasa pripun ngoten? Pripun piye? Lah kula lak wong wedok tulen to. Heeh. Lah nggih kalah gandes lan luwes sekali piyai kekalih mriki. Insecure berarti kowe. Lah iya. Kabeh berproses sok Bri. Congkak. Lho, pinter ya. Pinter ya. Soalnya dhisik tau kerja ning bank. Oh iya to. Bang Jo maksudnya. Malah ngemis. Iki gue tak aturake marang adik-adikku mahasiswa iki kepareng ning mburi kelir iki Mas Akbar. Mas Aji, sugeng pinarak ingkang sekeca. Ayo. Semangat Dek Mira monggo laju wong ayu.